Sesuk sinau. Sesuk ta, Pak? Mengke mboten to? Mboten sinau. Nggih, Pak. Iya, aksara Jawa ana pira? 20, Pak. Apa wae unine piye? Wingi ketemu kula meneng mawon. Aksara Jawa unine piye? Wingi si aksara ketemu kula meneng mawon. Kaya gareng ki mau. 20, Pak. Apa wae? Ana caraka. Terus Apa ya? Ana apa ya? data sawala. Hah? Data sawala. Hah? Data sawala. Data sawala, Pak. Bar data sawala pada jayanya. Hah? Pada jayanya. Rada seru. Pada jayanya budek ngono. Pada jayanya budek, Pak. Budek iki rasa. Oh, budeke rasa, Pak. Budeke rasa. Cah iki kaya ngono kok ya ketompo lho. Nyogok, Pak. Oh. Bar pada jayanya. Yo, terakhir iki mengkari iki lho. Mawata. Kok maguyu ki ngapae? Kurang seru ya kowe. Apa? Mawata. Hah? Mawata. Hah? Mawata. Mata tengah, Pak. Mata tengok dengkulmu mlocot yo ora.